Ya, Kuda Lestari Budaya iki lho. Ya. Selamat datang kami haturkan para pengunjung semua. Maaf, maaf bila banyak salah. Maaf, maaf bila kurang sopan. Mohon kami dimaafkan atas kekurangan. Mohon kami dimaafkan atas segala kekhilafan. Selamat datang kami ucapkan pada penonton semua. Selamat datang kami haturkan para pengunjung semua. Sopan. Maaf, maaf bila banyak kesalahan. Mohon kami dimaafkan atas segala kekurangan. Mohon kami dimaafkan atas segala kekhilafan. Lestari Budaya. Jelas.
oh ya oh ah oh ya oh ah oh ya oh ah oh ya oh ah oh Hey y'all, hey y'all. Yes, yes. Kowe ngopo? Bendino mangkat. Hidung lindung, kepala lindung, hujan lindung, di sini bantu. Mana siapa pakai kerudung, mata melirik kaki ke satu. oi oh ai ya hey ya hey ya hey ya hey ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya Aduh, aduh, Siti Aisyah mati dikali rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, di alam kubur mendapat siksa. Indung-indung kepala lindung, hujan dimudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki ke satu.
dạ ôi ôi dạ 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 ôi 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 dạ saya cari manis kembang melati manis kembang melati melati juga wong manis mana rupanya saya cari manis kembang melati saya cari kembang melati melati juga wong manis siapa namanya ayo para muda ambillah nusa bangsa ayo para muda ambillah nusa bangsa bangsa kita ada dasar Pancasila ya ơi ya ơi hết gas yo ya ơi ya ơi hết yo hết yo ya ơi ya ơi hết gas yo ya ơi ya ơi hết gas dạ ơi dạ ơi hết dầu dạ ơi dạ ơi Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Shalala la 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 la. Ini tari selendang. Shalala la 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 la. Ini tari selendang. Hati gembira dan riang Mentari tali selendang ikuti irama berbeda-beda Mentari tariknya ikuti irama berbeda-beda Salala la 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 ini tari selendang Salala la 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 ini tari selendang Aku ambil bulu sebatang, aku potong sama panjang, ku raut dan aku timbang dengan benang, ku jadikan layang-layang. Bermain, berlari, bermain.
lapang hati gembira dan riang. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. Yes. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Ini tari selendang. Ini tari selendang. Kudo Lestari Butoyo. Weh, jos. Yos, yos. Jos, jos. Mantri cek no cek kung estrek atur lo kakak buka kering kakak kering prong ketemu kecete
atok kumatok atok tegatok tegatok kumatok atok tegatok atok kumatok atok tegatok tegatok ayudha nangke para tamtama sigra rapa anglaring bare angayai dharmane satriya ya oh ya ya oh ya ya oh ya Rika cukat trenggina strapel reh kridanding sanjot pantes kinar ya tulodo anangge wa rawanut ya ya nangge para tamtama sigra rapa anglaring bare angayai dharmane satriya ya oh ya ya oh cukat trenggina strapel reh kridanding sanjot pantes kinar ya tulodo anangge wa rawanut Kuda lestari budaya oke weh lados weh yo keponaku tore putih ditandur nek keponaku asaleret tiba nyemplung mbok ira kebangi mbok ira kebangi apa yo anh ơi ôi yo gió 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 kembang mawar di ronce-ronce kembang mawar
tak urungane aprawan gunung kok ayu tenan mengko sore tak paranane yo dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali mohon maaf bila banyak salah mudah-mudahan berkenan di hati mantep ya lo gitu. Rime pakem tenan iki. Si anyar Mas Pakem. Latihan terus kok ora apa-apa. Nggih. Dereng ngaturaken saking sonten dumateng para pamirsa Pandemen Jatilan. Apa iki Mas? Kuda lestari budaya. Lestari budaya. Ora ngira nek ketuane iki sedulur lanang kira-kira. Iya, Nggih, diaturke apa Mas monggo? Ngambara ing awang-awang angelangut bebasan tanpa jaga nglambara ngunggahi satamati komo nyimpi kudu lestari budaya. Wah, secok. Oke. Gini apa Om? Oh, apik tenan iki. Wis saya meneh nyuara. mesti sok latihan apik ini. Iki niki nggih penyanyi apik suarane nyuarani bojone. Malah curhat. Ya diaturke. Isripat. Iya no. Ngimpi.
Oh ya maklum iki awan bengi kepethuk iki karang ngrung adus nanti padha wae ya. Kita ditantang. Ayo Nduk. Ayo kono.
ajur terus wae. Gue ngasuh. Lah ora janjian kok. Ayo men diayoni dhewe. Katon kabeh mau amung iki yo ayo yo wah ya masih tarik dulu Mas Toyo tarik dulu Mas ya Yendo, alan-alan do. Yo. Dikasih jarum wong manis dikasih jarum wong manis ada lubangnya ora ditulungi malah. Woi. Yo, oi. Ya. Hati-hati. Hati-hati.
dikasih tombol kangen jadi tembang kangen menapa tombol kangen. Urung ndak kesenengan kan iki sesi akhirne urung santai wae. Alhamdulillah entuk bantuan Om Gatot Allah untung mau teko. Aku suwe ramai kon jenengan. Cilaka kok iki. Iki kok gawe keterangane ya ora cetha tadi. Hah? Keterangane. Wah. Iki senane ngono kuwi, mulakno. Maksudnya keterangan iki aku kene kene iki tamu undangan ora. Ayo, ya tamu ya sambatan ngono kuwi lho. Sing cepet iki kok siapi jero. Oh, mula lek ora tau ngejak aku ki mergo nek karo aku keterangane ra jelas ngono kuwi. Tombok ora tombok kangen yo. Aku senengane kok ngamuk wae kok. Yo. Wis omah iki. Saya meneh aku wong bojomu dhewe wedi kok. Yuk. Udah lestari budaya. Pasang ayam dulu.
tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki lurit wengi sekelor bari mengalor saka kulon bali kulon setan ora doyan demit ora tulit bali mari kredit ranake iya jos Sekidul. tresno ati ati gawe uyo tresno ati ati gawe uyo uyo sembuh mas ya Wah, rampung ya, Om. iya malah aneh bubar rawan kok. Bubuk ya kayak sak sing bayar. Hah? oh iya Umar Moyo ingsun timbali Ingsun timbali. Umar Moyo ingsun timbali Ingsun timbali. Timbalono Raden Marmoyo Raden Marmoyo dasar bagus keboro nyoto Raden Marmoyo dasar bagus keboro nyoto
sekti dasar sakti modra guna Bapak Permati Raden Arjuna Bapak Permati Raden Arjuna Loro perang maring Astina Layong di layong sakar melayong Layong di layong sakar melayong Layong di sini layong di sana sama saja Esok timbali Sampun tango aklipur kula Sampun tango aklipur kula Sekat Haji Jakarta kasih ing dewa Jalan, jalan. Ya Yo nopo golek ke. Oh, Badi. Nggih. Badi iki Badi monggo Monggo asuwun Bapak menika perseranane Bapak monggo. Teng wayah nyuwun nyebut Iya rencangi Badi monggo. Ya monggo, Mbak. Ning kalangan Badi. Aku gak repot. Oh iya. Yo. Iya Yelah sabar. Iya, tak enteni. Yo kayak ngarit iki Iya Nah aku gelem ngono kalau aku ora gelem. Ya Bandi. Yo Mbak, jenengan terpundi to, Mbak? Mbah si Mbah Tenggo Mbah Oh iya Badi matur nuwun sampun kersa Mbah, rawuh monggo, wonten ing Mbah. kalangan monggo. Kang wayah dipun rencangi si Mbah. Yo yo. Dados. Monggo Mbak, mriki Mbak. Pun seranane Mbak, yo. Wes aku wis nang kene. Iya. Yes, Mbak. Sik waluyo ya botu. Oh. Ayo balik buah. Terima kasih. Mari, terima kasih. wes mari. Matur suwun. Dumateng panjenenganipun Bapak Adi Suwarno. Berkah pangestu panjenengan. Yes, ini biasanya apa? Iya Ajeng gelek Oh, ndang keruget-keruget ya itu. Oh, pakne gede ta iki. Ajeng gelek Keruget-keruget. Oh. Ajeng gelek tangi maneh Gending kocori yo gendong
Iya. Iya. Oh, wis mikir kok ndak penyak aku manuk. Mencok nang wit pari Iya. sementara belekuk bola. Kruket tali mantap. Kandario kendung manunge apa manuk potang becok ojo becok becok gole sing endang saope oh wani wis iki Rane kondisi kendang tenan to nek muni sing nembang dene. Ya ampun. Aneh ya bojone nesu aku kok tau. Kruket. Ayo Mas, kruket Mas. Mas ora kruket lah. iya Sing gelekke Mas. Ayo Mas, jenggelekke Mas. Ajeng gelek aki meneh. Iki kendeng opo karo Kotorio. Manuk putar becok aku anteng pager. Ojo becok anteng pager becok ning buri geger. Caoke. ah golek gegere sapa arepan Katem. Woi, kok yo. Medeni wong manuk. Ya. Ayo. Yo pisane yo. Kruget bali maneh. Iki kendeng opo kanggo Kotorio. Manuk becok aku anteng anteng. Ojo becok anteng becok anteng buri gede. Manuke an. Wis manuke tak. ya Bakal manuk apa Mas? Kesel munak manuk. iya Ya lagune apa Dita? Umar Maya ya. Oh, Tresno Ati. Tresno Ati. Hati kawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo Tresno ati hati kawe wuyo Tresno ati digawe wuyo awuyo ngenalendro satriya ing matu koro so